Biyen ki tatanane lenggah iki lho Mas. Heeh. Kene Niken ya ta? Niken iki. Terus aku Karena bintang tamune. Wonten malih nggih. loro nggih. Nduk Prigel. Siap. Wajan apik. Prigel. Penuh dengan full bintang malam hari ini. Betul. Ras nggih. papat kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. kok ondol. Iwo iki tembange piye nok? Oh, gampange niki kok. Sikiaraning nyawa asik pokan sapu jagat terus piguno. Ya Mbak Bibi. Iya, betul Kita itu bukan dari nol lagi tapi dari min. Jadi terus sapa Nisa, Adia, Dan apik cilik-cilik. Wes Keluarga seni. keluarga seni. Zaman kok sampai wapal. dan full reoni. Reuni full. Iki padha reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi to? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjange sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Diwet-wet. Nggih, mboten apa-apa. Jengkar saka Pangaluan. Nggih, monggo. Genduk Prigel. Sepote, Cak. Sepake Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe Soryoni ya Mas. Riyani jan bengi iki matur nuwun nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah iki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken iki. Terus aku. Terus Anin. Terus Nyanyu. Nyanyu. Terus Terus bareno biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing. oh ya. Eli. Terus Elin. Heeh. Terus Mbak Iit. Heeh. Terus Bu Sri. Terus ki Kalian sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Wati. Masya Allah. Oh iya Deng. Lali malah bose lali. Sok melu sora lho Mas. apik. Ya ya ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Saiki bar iki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Dan apik cilik-cilik. Wes. Keluarga seni. Keluarga Sing seni. zaman kok sampai wapal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas aku ya? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah Terus aja ojo kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Lah, Tenan wis Amin. biasa isih. wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Predi sendene iki. Ya, betul. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa biasa. tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Ya wong. Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang dhuwur wayang. Dadine kaya apa? Lha ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya yuban-yuban dhuwur.
Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok wong iki. Ya ngaturne apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Antar pamundutan tamu. Ya, genduk nggih, brigel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampange ning kiwa. Sigaraning nyawa. Asik-asik kowe lho. Ah, Mas. pokoke asik-asik. Terus Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget aja. Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ora kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhirnya. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino iki. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jadi. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho jaya yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga iki. Wangi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu. Cegah nendra tetep wungu. Menahan mata, enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk. Nahan Nendro ki ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyanda HP video call kae. Dadi arepe turu kae ora sedo ngantuk kae. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call. tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese po NEK. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Javanis loh. Ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak petoke kowe. Apa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa Kok kuwi? kid is dead? Kids iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing iki mau mboke pake mati ngono. Ngawur Jan kick sak is jeblake dead. Pokoknya lambene Inggris. wae. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya panggah. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat itu word. Ber Nah. Bert. Apa berat? Sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu
berguna untuk masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday piye to? Sapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Ya wis sak karepmu, Jo, paijo. Aku ora tau ning Inggris dipaksa Inggris. Ayo. Iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah, kalau joget to. Joget to, mau jaluk Banyuwangi nih ganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya. Sikilku loro aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Yo. Banyuwangi ya. Oke, matur sembah nuwun Mas Freddy. Tembange Gerajakan Banyuwangi digarap Jaipongan Garap Janape. Laras. nggih. Spesial kagem padepokan Sapu Jagat. Sapu Dira. jagat. Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dhewe. Iya. Ini mengacarane santunan anak yatim. Nggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki. Kula Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. tapi nate cilik ngono lho kula. Dhisik tau cilik. Jajal Pripun? yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bina wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah Cah cilik. cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Lah niki lho. disangon. Cuwilik nika. Enten Nah. dito. Wolungguh Mbak Ibu tak kira cilik. Iya to Mas. Wah, ana. Wonten. Wonten. Pundi-pundi Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to Cah? Boke rasa melok. Dadi anake. awake dhewe Ah, kudu nggih. nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nggih. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, Nggih. leres Mas Fred. Ayo Nduk, Pundi? pundi? Kalian jenengan Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nak upami nangis. mboten Nggih, karo mboten mae pisan. wani dhewe piye? Nggih. Wis Digendong ra apa-apa? Gak apa-apa, apa-apa. mae digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Wah, makaten nggih, nggih. Mung siji? Luar biasa. Namung setunggal. Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Lucu to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani Biasa. wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Nggih. Laras. Niku Ben enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Sebelah kanan. wonten Bu. Oke, sangoni Nggih. meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe ya kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehna. Jo bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungan iki lho, Jo. Putih iki. Kae lho Mas. Mriki. Kayak cilik tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho sing gawe baju kuning kae digendong kae lho ya cilik Pundi? jalukno neh. Mriko. Kae Oh, ya, lho. ya. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, neh. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Yo. Wah, isih akeh aku nurun Oh, Gus apa Dedi. ya? Dalang Duit waris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Perlune. Heeh. Niku lho ngajeng adik niku. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok gitu ku rokok, Brot. Enten malih mboten. Ndi? Oh, cilik apane jentikane kuwi cilik. Enten malih mboten mriko. Oh, mriko lho adik niku. Ngajeng nih. Ayo Dek, rene Dek. Iki lho. Rene, nah ngono kek mangku Loro, dinane. Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek nang kono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Walah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah sik, biru. munggah rene, Ah, kaos rene. Tak loro munggah sik. Sini le. Mana? Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Dang rene. Sumpah ya. lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Namanya?
Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, penyapa Pak, gak apa-apa toh? berobat. Sehat Pak ya? Yo iya. Iki sapa Ya, yang kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Koyo kancamu. Ya yo ki lho. Wah jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Seneng nonton wayang ya, Iya. bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Seneng nonton wayangnya apa sindene? Wayangi. Oh wayange. Sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Ki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, kok. Eh? Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, siji. Heeh nggih. Sumpah cek sitok. Lah yo kene kono iso kalong to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijol dikreketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, Iya, ya. nggih. Isih neh ora? Sampun. Kowe disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ya ora oleh. Ngono iki langsung cuh. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, ya kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane meri karo. Lah mau penteleng iki lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 lho. Lho. Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lak gede. Aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek iki nyawer ta. Ya Mbak Ben. Kuwi Terima jane kasih, paijo Ale. jaman semono. Makasih. Luar biasa. Pun telas. Loh, lah cek enek Lah, apa ngoten dompet? iki. Lah cek didolek kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus. Tambahi nggih, Gus. Lah alah, memang Lah jaluk niki gusen ta? Iki jek nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iku wis manak piro iki. Nyok iki cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Gitu. Iki Oh, lha lho. karepe enek Jo, coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duwene iki, timbil dalange. Ya. Ya, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok Ah. nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro? Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih? Niko Adik mriki. Belok ngono. Ayo. Ah, salah turu. Turu ra oleh lewe. Lah iki duduk sing lambe kuning mang ta Mas? Kita salin jaket to Jo ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono njaluk. Tasik kalih, monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Heh. Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal ki lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Oh, SMP. Semono SD ki piye to, Lek? SD sakmono ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki. Iki masa Nek cilik. kok ae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, oke. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason lho. Mas, Lah iki. Susus 10. tukang sone ning piro? Tukang sone ning piro? Eneng piro? 5. Oh, tukang sone Kurang gangsal. papat. Gangsal, Pak. Ini. Rasane gangsal. Ayo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedekah kok setengah-setengah. Alah. Sedekah kudune full. Full. Heeh. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke. Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake Nggih. genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki. Paring tetembangan. Duet maut iki, ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo sepote.
Piye, arepe piye? Kurang sak jrengan kaya gak dikai. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. Jane le budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng dalu Jen nah. reoni tenan Mas, bunga hatiku. Duh. Siap. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon Awal karir jadi Siti Jun. Terus Dan nggih kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Dalam lek kuwi rahasia. Terah ya wis jodone kok. Iya sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta, Mas? Yo sing eling to Mas Janduk. Wah, jan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya dah. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. tapi perintis. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tenan ngono kae yo. Ya ngatur napa, Mbak? Ya Mbak. Apa ki lagune cah? Denok Oke. Tembange dina. Oke. Dino apik. Heeh. Dodeno gandul-gandul. Ya, ya kuwi bener Iya. kuwi. Heeh. Ngapa? Duwe mik dhewe njaluk kancane. Aku nyilih Mas. Oh, ya wis sampean tak sili. Nah. Ya tak ijali. Nah, ngoten lho. Oh, awangane nek karo wong wedok modele ngono lho. Terowongan modele. Yo go lho nyapu. Tak sarung. Yuk bersama Yu Wirawiri.